Dalu bulican. Lican itu napa, Pak? Limbuk cange. Oh, limbuk cange. Nggih. Nek licin? Licin menika Urung-urung kok wis tekan. Nggih to. Licin itu limbuk cinta. Oh, ngaten. Nek liceng suwi? Limbuk apa napa niku? Liceng suwi. Taline kenceng tur suwi. Allah, mosok tali. Kudu. Liceng suwi. Kudu tali niku. Mosok tali. Apa? Nek mbut muwa. Mbut muwa? Apa? Rambut. Rambut? Napa niku? Rambutmu dawa. Rambut napa? Dawa nggon ngendi rambut ki ya werna-werna. Awit rambut itu menurut grammar tata bahasa itu adalah makna umum. Oh, ngaten. Iya, nek rambut sing tukul teng alis jenenge napa? Nggih alis. Nggih. Rambut sing teng mripat jenenge napa? Idep. Rambut sing teng ira ngisore jenenge napa? Brengos. Sing teng ngisor lambe? Janggut. Sing teng kendada? Simbar. Sing teng ngisor udel? Rambut mambu. Kok mambu lho? Tak mambu. Dikubah kok. Niku gosor berarti nggih. Gosor ki apa to? Gondrong ngisor. Oh, gosor gondrong ngisor. Gosor. Gitu. Lah ini. Ayo. Makna baru. Nggih. Daerah tetepangan